Tunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lirik nincang rorisang mawe gandrung. Ladala. Wanci ne beduk tengange kene wong ngaglah ana tengahing dedalan. Kowe sapa, Gus? Tak takoni ngaku. Luwih dhisik gedeng buta, gemprong-gemprong suarane. Sapa jenengmu? Wah. Gembilo sirahmu, gleleng pacakmu. Takoni durung semar malah genti tinakon. Yo, bener kowe sisip aku. Aku Sanjang Bathara Kala, Jawata Tawang Limengan. Aku iki sing mangsa wong Sukerta. Kowe sapa, Gus? Aku bocah desa. Bocah desa endi? Aku bocah saka desa Andung Dadapan. Andung Dadapan. Nek cedhak men Dadapan Kidul Karanganyar kuwi to. Aja clumetan kuwi. Aku anake Nyai Randa Sumawi. Jenengku Bapa Tuna. Bapa Tuna kosek. Asma Kinarya Japa. Kowe kok dijenengke Bapa Tuna iki tegese piye? Bapa Tuna, bapa kuwi bapak, Tuna kowe rugi. Aku dilairke ora ditunggoni bapakku. Yen ngono kowe bocah yatim, ya aku bocah yatim. Wah, entuk pangan aku. Hei! Ladalah. Bojreng boleh celana setan padha kekujikan. Bapa Tuna ana paran. Kowe kuwi bocah yatim. Kowe lair ora tunggone bapakmu to? Ya pancen bener. Kowe kuwi wong Sukerta. Yen aku Sukerta mbok kapake. Manuta kowe tak mangsa. Aku arep mbok pangan. Yo. Manuta dina iki ibarate walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nyelenthik. Lho. Arepani karo aku, wedene apamu? Maju. Tak kokop getihmu. Maju tak idak suwek telakmu aja takon dosa.
Hut. Oh, Yo, yo, wah. Yo, yo. Wah. Yo. Weh. Yo, yo, Yo. Yeah. Hush. Hush. Yo. Ya. Yo. Wah, belai. Wah, ora nyono barbar pisan. Jane aku iki nyanding pangan. Age mlaku sedhela pethuk pangan. Ning kok malah nyilakani. Mongko dinane ya dina apik. Nek diitung-itung kliyek mentek joto kemil kliyek mentek joto kemil lho. Kemil iki pas mangan lho. Malah diantemi wong. Jirku ora entuk kemile ya entuk mentek-menteke ngene gelem aku jane. Kena nggo kletik-kletik no sirku. Ya. Tak didene jenenge Bapa Tuna tak singkiri. Tak tekato ora urung ya nglarani awak. Golek liyane panganku jek akeh le. Dalah. Iki kok malah awan-awan turu ning tengah prapatan ngatang-ngatang. Iki mesti bengi melek terus iki. Wis, entuk-entukane ya kaya ngono kuwi. Tangi le. Tangi. Ayo, tangi. Tangi. Yo!
ganggu gawe wong turu. Walah. Kok wong ora genep iki ya. Omongane nek sarune raja mamune pisan nek misuh. Rambuté gimbal nyandang anggone. Meng kecawetan ora ditata. Ora sah plorak-plorok mripatmu. Ayo sapa jenengmu kowe? Sang Hyang Bathara Kala. Kowe sapa? Aku Tuna Bapa. Cek. Sapa? Tuna Bapa. Tuna Bapa. Kono mau Bapa Tuna. Kok mung dimestik ya? Kok gek tunggale ya wong ki. Wudu mau ora ngene iki kok. Ora. Kowe kok dijenengke Tuna Bapa iki piye? Tuna iki rugi, Bapa iki bapak. Aku lahir ora ditunggone karo pakku. Bapakmu nyadi pakku modar. Arek apa kuwi? Kowe kuwi wong Sukerta jenenge bocah yatin ya kowe kuwi. Mbuh ora idep. Yatin karepmu ora karepmu. Kowe dadi panganku. Aku arep pangan. Yo. Kowe tak pangan. Ibarate walang ditotol pitik. Saoleh-oleh kudu nylenthik. Lho. Omongane nek kaya mau. Kok gek tunggale iki. Oh, tunggale mau trembelane ah. Wah, bulane tunggale mau. Wong membo-membo dadi wong edan. Wah. Wong nek arep mangan, wong mangane nek jenenge kesusu kok ya ora kepenak. Mangan apa wae. Nek ya eneng mangan kesusu, enak ki enek. Ning eleke ya mau nek konangan kuwi kan. Ya. Golek liyane panganku isih akeh. Mian seswa matur